saya dalu raras apyara sorot lintang kangku wedap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita karenggewan putyanira sang dicara mbrang lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang Sireping sangar kok kumatos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amun sang pertangapati kang jembrul saking prangwitan nadyan kalengan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani jagat raya. Dupi tansah sing kamantian dewasane nang wau kawusa ancin wis ngancik gara-gara. Sukra mangkara tumpamenda tete kalapa sumawar cita hanggara rekata Buddha Maesaraswati mintuna eka dwi tricatur panca sacapta astana dasa suwatan perbawaning gara-gara nanging gara-gara ingkang dumateng jagating pakliran sakti amung ngurmati mijilira parepat punakawan Kilurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kilurah Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ora romba alon arire
Oh. Gara-gara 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 jam 2 kliwat 10 menit. Ampuh tenan ah. Emang iki wis dawa banget iki lakone. Iya kira-kira bubar setengah 5. Ora ah. Kowe bubar cepet-cepet. Iya, iki sowan ana Kebon Agung Tridadi Sleman. Heeh, wis jan gayange ora jamak-jamak ket mau sore. Apa jenengane? Acarane Merti Dusun. Heeh, Merti Dusun, Kang. Heeh. Merti Dusun Semar bangun kayangan. Lakone heeh, aku ya sok gumun karo bapak ki. Bangun apa-apa ning dalane ora ana. Duwe sithik-sithik lakon Semar bangun kayangan, Semar bangun desa, Semar bangun SPBU barang biyen ki. Semar bangun apa jenenge? Bangun pendopo terus Semar bangun sing ora sukses ki mung bangun rumah tangga. Ora ngono kuwi, Kang. Ya kae karo apa jenenge minangkane pamundutan sing durung dipinangkani ning lembukan mau. Heeh. Isih ana 3 nek ora kleru, Kang. Nek ora ana tambahan saka HP. Isih ana apa jenengane? Kadung Tresno mau isih ana, terus ana Dadi Ati karo Sisi Deman. Heeh, wis sip tenan isih ana 3. Ha iya. Karo gek dipinangkani mboko sithik, Gong. Heeh. Saka apa ya kira-kira ya. Saka Sisi Deman dhisik no. Ha iya. Sing wareng nyekar sapa, Gong? Sik tak milih aku ya nek Sisi Deman ki. Wong pira kira-kira, Truk? Manut arep njaluk wong pira? Maksude pira Sisi Deman karo wong pira? Ya ora ngono kuwi. Kok terus Sisi Deman karo wong liya. Ya mau ora kaya ngono kuwi to ora apik lho, Truk. Ha iya. Ayo Mbak Agnes. Wis pokoke Mbak Agnes nek aku. Aku ngefan aku karo Mbak Agnes. Apa meneh kancaku kae sing lendet-lendet nggon gayor gong kae. Wah. Wis muni Mbak Agnes ngono senenge ra jaman-jaman. kok iso. Engko ora ngerti ya kowe iki. Heeh. Anu sok apa jenenge ngabari. Anggere gawe Mbak Agnes gawe story Instagram ngono kae terus wih Mbak Agnes gawe story Instagram. Ngerti urung kowe? Ayo mbok ben aku ya kaya ngono ki to. Kok ya duwe Instagram kon ra gawe story. Idola jare Gong. Ha iya, ora apa-apa. Dolane anak-anak Mbak Agnes ki jan. Arang ya sing dadi senengi kemayune iki lho. Aku ora kemayu kok. Alah ngomong sapa? Ora. Mbak Agnes Sisi Deman nggih Mbak Agnes nggih. Nggih. Wong saking sinten? Saking Dene. Sopo iki mau? Saking Bapak Sutrisno SPD lho. Oh nggih. Nggih niki enten isine kok Mbak santai mawon. Dadi ora kopong. Nggih, matur nuwun.
Wis sami-sami. Urung dinae kok matur nuwun. Lah ya rencana. Ya nek ora berubah pikiran mengko. Ayo, Mbak. Dibawani mboten. Weh, lah ya dibawani ya isih yahmene. Lho lagi jam 2:15 kowe kok. Biasane jam 2:15 wis bubar gara-gara. Ora apa-apa, ora masalah. Weh, Truk, tanggapanmu tentang wayangan bengi iki. Wah, gayange ra jamak-jamak, Gong. Heeh. Ki Mbak Tatin barang ya bintang tamune isih nang kono. Wis entek kontrake. Saiki giliran sinden-sinden. Heeh. Ingkang mirsani ugi tasih kathah. Ah, tesih kathah. Tasih. Wah, jan wis pancen top marko top. Heeh, jan. Aku dadi semangat aku nek kaya ngene iki. Surahku mumet tenan ya iki, Truk. Lah ngopo? Monggo lho aku tuku blangkon kecilikan. Mau wis tok kandhake ning limbukan. Ayo balane meneh to. Ning gone Mamat mesti lemu. Heeh, aku ki pesen mat gawekno anu ya. Blangkon ireng polos ukur 57 ngono. Ya, nek kuwi. Heeh, terus lah kok wingi wayangan ning omah iki terus apa jenenge blangkone dadi. Oh, ya kene tak jajale ngono. Ning omah iki pluk wah jan penuk kae. Pondasku saya gede apa ya, Truk ya? Mbok menawa. Lah kok terus mau sore aku tangi turu ki to. Entuk WA, Dik. Kok aku kelangan blangkon ana sing nyolong kok tegel ya ngono kuwi. Waduh aku terus mesakake. Mongko blangkon pesenan lho Dik, kuwi Dik kok dicolong ya. Kira-kira sapa? Aku wis curiga karo kancamu kae lho, Gong. Heeh, aku ki ya curiga jane. Yang peringaspune kok gentro kae. Wamplengi sisan malah. Mane wae ngopo rawane. Oh ndak. Wis ayo Mbak, mau tekan ngendi-ngendi engko ndak ora bubar-bubar iki lele. Wiwitane anderek sang beki priya bagus kang olah budaya Power suarane iki apik ya, Truk ya. Heeh. Piye ya carane ngono kuwi ya? Aku bingung ngentoke power suara kuwi ana remote ora ngono lho. nyedot Nyedot apa? maksudnya hei Senengane enggak. maksudnya nyedot ambegan sik apa Marake traveling. sik tarik nafas nah ngono lho Ayo tarik napas ngono lak kepenak kok nyedot. lah ya kan nyedot ambegan Waduh. iya kuwi maksudku maaf Pikiranku dadi positif. Ayo, Mbak. Ayo. sowan menyang kutha gedhe bandara terus kayong Truk meneng-ontro tak dupak lambemu malahan. Ayo serak ya gerok ya Gong aku ki Gong. Ayo Mbak, ndak mbangane engko ndak selak dos. Ae kuwi senengane to. Oh kae. Doang hati-hati engko nek ketularan ngono kae biasane malati lho. Mengko nek tekan omah terus yo. Wes Mbak yo gak diteruske yo. Lah iki nek dirasani omong seru-seru ki ora krungu. Masa dirasani alon-alon ki malah terus krungu sih. Tenan kuwi, tenan ngalami aku. Engko terus teko ngene iki to.
ngono kuwi terus hati-hati lho kok nek balik ora kualat to ayo ngono kuwi. Aduh tenan to. Ayo Mbak. Endi? Nang endi? Belum. Ora apa-apa. Selendang kuning. Kowe kok lak ngeratane salenter genep sak wukus gitu. Ora apa-apa. Trik lawasku kowe karangan ngono kowe. Ayo Mbak, diteruske Mbak. Kang saking wukir. Karena nek gara-gara ki lara omongku ki kambuh. Ayo wis meneng ogong tumbeni obat. Obat apa? Obat nganu apa? Ora wis arep omongan aku ndak. Nek aku omongan meneh entuk bahan meneh ku suwi banget lho iki. Truk. Ya ora apa-apa. Oh ya aja. Ya ora apa-apa ding jane engko sik tak golek bahan meneh men suwe. Ayo Mbak. Soale nek wis entuk bahan ki biasane suwe. Bahan apa? Bahan kuwi lho guyon. Ra ketang ora lucu kuwi sing penting ngomong. Heeh. Ora apa-apa. Wis rasah wis, Truk. Wis aku wis kagol aku. Lah malah ditinggal jagongan. Lah piye to? Gek ayo malah tinggal. Lah tak kira wis rampung. Kene iki gedabekane malah ditinggal. Lah malah saiki ditinggal guyu. Dicul kesek wae. Apane? Apa senengane iki lho Mbak Anes iki jeneng wajane. Apa to? Suarane. Suara kurang premono ning wasis Angung rom marang bendoro Tiah Sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luweh becik patenono timbang pepisahan langkah selestia tak rewangi samudana marang kula warga germolan praputra Wah, ini semangat wisian. Ayo Mbak, diteruske wae Mbak. liwat kincange kalesmu kuwasa yang glendang rasane
urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke omah isine kowe apa wae nadyan sesidemat mesti tak wujudke Sampun, matur nuwun iki, Mbak. Sak amplope wis aku ki. matur sembah Amit, ya. nuwun nggih Ana sine ra ya kuwi ya. mbah kok kayane Ana wis ana nggih sami-sami kadang ya. Aku ki apa jenenge kaya ngene iki nek entuk saweran ki wah ora arep tak gawa mulih dhewe. Waduh, heeh. Terus kepiye, Gom? Iki yo nek umpama ki wayangan tanpa kanca-kanca wiyaga ki ora mlaku heeh to, Truk. Ah iya. Dadi yo karang saking apikku ki iki dadi ya iki engko dienggo kas kanca-kanca ki tak lumpukke iki. Kowe wah jan tepuk tanganku dong. Tepuk tanganku dudu tepuk tanganmu. Tepuk tanganku ki aku dhewe sing keplok-keplok ki. Padake kepiye iki, Mas? Iki Mas Danu ya tak titipi engko nek ora ning mlebu kas ya Mas Danu diantemi bareng-bareng. Nah, medun kayak bres ngono. Nek ora medun tekan kas ya sesuk ndak tak tilik ngono. Oh, terus apa meneh, Gong? Wis ana apa dadi-ati karo Kadung Tresna. Ayo Kadung Tresna sik. Heeh. Kadung Tresna ki sapa ya kira-kira ya? Mbak Saras. Ora dolanan HP, Mbak. Tak gadekke lho HP-ne malahan. Gadekke HP-ne duwite lebokke kas kanca-kanca. Nah, cocok ngono kuwi. Heeh. Ora maksudnya hasil gade saka duit saka HP kuwi lho. Aku arep dienggo kas. Kayak mlebune kas nang ndi ya? Heh? Mlebune kas nang ndi? Senengane kok do kaya ngono kuwi ora apik, mbak aku ki melu. Sok prei aku. Ngopo ya penake ya? Apa ngangsu krawuh apa jenenge? Kawruh. Heeh, ngangsu kawruh prihatin Nendi? nang seturan. Seturan iki nggon apa, Mas? Heh? Seturan iki nggon. Aku ya ora ngerti nggon apa. Migacowan kuwi lho. Heeh, nek ra ning selokan mancing. Golek lele lokal. Iki bawa mboten? Bok mbot. Langsung? Derek. Bawa nggih pareng langsung nggih. Ampun. Dibawane kan. Aku kuwi ket wingi gur diuyak-uyak kon ning Semon. Karo sapa, Gong? Karo sing ngedram. Kuwi mau ngarep ngejak sing elek-elek. Aja gelem, Mas. Bahaya. Oke, aku tak karo Mbak Saras wae. Karo aku wae. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra
tansah ayo tansah kumawanging netra jero ati jero ati kadung tresno tan liya amung sliramu satemah lara asmara aduh lamat was katon tejane yen bom berangkat taman jarang aduh wiragane sinawang yen besengkut wimbo patut nyoton jamin kamrak ati aduh Bekasane kalingan daksak labar nimas kaya mas kencenan rasa sengsem neng pancane sarwa asri srebat tentu tansah tawur aduh wasut mayan emok nimas arep sampun sampun dereng sampun nggih matur sembah nuwun nggih Mbak nggih aku wingi bar apa jenengane mancing Mancing nanti. ya biasa toh aku kan nak ndek kali aku Di kali dhewe. duwe ya ngadake piye to mancing jegur aku Jegur ki kepiye? japit ki khas Kas ngendi? khas nggonku kono dadi ki oh ade jegur ngono kira-kira sak weteng ngene iki mburi terus engko dicekeli pancinge nganggo tangan tengen engko senare medhun engko nggon timbel ki jepit ki nggon jempol
Nah, terus sikile cemplungke nggon banyu blung. Kok nek entuk iwak rasane grenggel ngono kae. Kok ditarik wis genah entuke. Heeh, lah terus Terus lah aku menyusuri to, tak jeguri tekan kidul, sekolah tekan kidul tak jeguri. heeh. Terus sungai aku. Jejak si Bagong. Heeh, terus Terus aku njuk aku lah karo kancaku, karo sing kuwi, kancaku sing nang kono kuwi barang kuwi. Wes, oke. Jos tenan nek kae. Terus aku wis omong, kowe nek ora iso nglangi kowe ning mburiku. Kowe nek ana sing jero kowe klelep. Ya, mung muni ngono kuwi, gleleng nang ngarep. Aku wis omong ngarep kuwi jero. Awake tetep glelenge blus ilang mudar. Ada tak tulungi to aku to. Aku menghirup, niate menghirup udara segar malah menghirup air. Lho, kancaku kepancal ndase. Bejo ora ilang. Gua mau ilang ngono nak malah nambah angker kali to men. heeh. Aku wingi wis apa jenenge? Duwe ide mlepeke kancaku wae. Ya kowe kuwi sing arep tak mlepeke ora kejam-kejem wae omong wae. Mumbul-mumbul nyundul sesuatu. Saiki kurang dadi ati Mbak Orisa. Mbak Orisa? Mbak Orisa. Ame kowe digoleki. Omong aku mengko lak tak nehi. Lah Mike ki anu ndelik. Lah mulane omong aku mengko tak menehi, Mbak. Oh, Nek artine gurmet Mik. kuwi, heeh. Kira-kira penak apa ora Mike? Ayo padha kancane. Oh, ngono. Iki lho tegese padha karo liyane iki lho, Mik iki lho. Oh, iki to lah iya. Lah iya. Kan beda iki ya. Iki penak iki, Mas. Heeh, ya kan nek omongan koyo ngene iku kudu digenahke mengko ndak apa jenenge? Nggih. Dadi perkara salah paham. Oh, nggih. Nek kaya ngene iki penak nggo nek ngadeg ngono lho. Mengko ndak salah ing pinaham. Bener-bener Mas, bener. Ya disalahke ora apa-apa jane kok. Tujuane. Dadi ati nggih, Mbak. Nggih, Nggih. minangkani pamunutan saking Saking dari Mbak Linda Singapura. Linda. Dibawani napa mboten Bawani ngono napa kuwi penake? mboten? Manut. Saiki jam pira to iki? Aku manut wae. Wah, ya dibawani. Sing cendhek wae ya. Ya, dicendhek ora apa-apa. Lah, Nggih, Pak Geter iki jan tanggap tenan. malah tanggap banget ya nek Mbak Keter iki karang. Naskah loro wae dadi sewengi lho padake. Wah, luar biasa ya Mas. Biasa di luar wae. Saiki ya. Guyuk sapa sing guyuk iki mau? Nye. Saiki Ayo saiki no.
Nggih sampun. Lanjut. Ya lanjut no. Lanjut. Aja nguping lek ku omong-omongan karo Mas Janu. Aku penasaran pengen reti. Aja nganti ngerti. Mesti Ini anu Mas. urusan laki-laki. Soalnya Mas Janu ki bab kuwi terus. Lah mulane kuwi aku iki lagi sinau ya kan. Oh, ngono. Golek iseng kayang apa wong nyatane kelakan seprene angger gandra lekasane malah bangun tresna Sotra
Sampun pinangkan Mas. Sampun wah jan. Nggih, sampun nggih. Nggih sampun. Oh ya iki ding lali aku nggih. Mengane nggih. Sampun sopan sampun dah. Rampung sami-sami. Apa jenenge? Apa iki mau aku ora omongan apa to lali aku dadian. Kamu dangdut ke? Apane sing dangdut ke? Ya sak pirang apa jenenge? Pirang lagune truk arepan truk. Ayo. Jam piro ta iki? Ala lagi jam 3 kurang seprapat kowe kok. Ayo sih. Suwe to Gem isih. Ya sak lagune lah ya, nggo penutupan nggo gayang-gayang. Apa, Gem? Perahu layar. Terus aja dipleroke, lho jare siji. Senengane Bagong ki omongane ora iso di. Ayo wis siji wis, ora masalah aku tak nggo nyegerake awak. Perahu layar. Heeh, perahu layar. Sing sapa jarane? Sing nyekar kurlah main gayang. Kita lihat kekompakan dari Sinden Warga Laras. Aku wis ket biyen nek kompak. Heeh ya. Heeh. Heeh, sing ngono kuwi wae. Yo. Ayo